Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita ndugi kelompok setunggal badhe nyeritakaken kisah Roro Jonggrang. Kula Nabila Dwi Ariyanti dados moderator. Kula Lali Syafriya dados dayang setunggal. Kula Febiola Anastasia Putri dados Bab Prabu Boko. Kula Ceta Sandra Putri dados Bandung Pandawoso. Kula Nailul Hikmah dados Roro Jonggrang. Kula Firsa Maulia dados dayang 2. Kula Ainul Tasnim dados dayang 3. Kita dados pasukan jin. Wong tresna nyabote kaya wong nyangga bumi. Tresna kuwi wuta. Tresna kuwi ruping jiwa kang suci. Tresna kuwi ora kena disuwun, tresna kuwi ora kena dijaluk. Alkisah jaman biyen ana kerajaan gede banget. Tanah subur, rajane pinter lan adil, rakyate padha makmur. Jenenge kerajaan Prambanan. Raja sing mrentah wektu kuwi yaiku Prabu Boko. Kondang, tegas lan adil, disegani lan diajeni wong akeh. Prabu Boko duwe putri ayu jenenge Roro Jonggrang. Dheweke ayu, pinter lan budi luhur. Roro Jonggrang dadi kebanggaan keratonan kesayangan sang raja. Ing seberangi ana kerajaan gede jenenge Pengging. Dipimpin dening Joko Bandung. Satria sekti nanging sombong lan kejem. Siji dina Joko Bandung ngutusake nyerang Prambanan. Dheweke ngutus utusan maringi kabar marang Prabu Boko yen arep ngejak perang. Iku Roro Jonggrang, bapak kudu lunga ngadepi pasukan Pengging Joko musim api ya. Nek ngono, bapakku janji bali nganti slamet lan rebut balik Candi Prambanan. Bapak nyuwun sareng Gusti, bapak bakal bali Joko kerajaan. Nggih, Bapak. Sakwise pamitan, Prabu Boko lunga menyang medan perang. Nganggo kesaktenane kanggo mbela Prambanan. Kaya ora bakal iso ngalahke aku Boko. Nyerah. Mandika saka omong kosong kuwi. Kesaktianmu ora bakal iso ngalahke aku. Ayo buktikan. Lawan wit-wit saiki. Prambanan dadi pangasuhan. Ing Prambanan Roro Jonggrang tansah ngenteni bapake. Ndedonga supaya bapake lan kerajaane slamet. Nanging dumadakan salah siji dayang teka nggawa kabar ala. Terus nalika Joko Bandung menyang Prambanan, dheweke nyebrang alas angker sing dijaga jin. Sapa kowe kok ngadep wilayah kekuasaanku? Aku Joko Bandung. Pinggir jin. Dasar sombong nek wani lawan aku dhisik. Ampun Tuan. Aja mateni aku. Ya wis, aku ora bakal mateni kowe. Nanging kowe kudu setia marang aku. Sakwise duwe kesaktian saka jin, Bandung Pandawoso luwih sakti. Saiki ora ono sing iso ngalahne aku. Dheweke nerusake perjalanan lan tekan Prambanan. Kaget ndelok kaindahane Ama Marapi sawa amba rakyat makmur lan keraton megah. Ora mung apik lan subur, rakyate uga makmur. Wiwit saiki, Prambanan dadi pangasanku. Dheweke mlaku tekan ke istana Kaputran nalika kuwi. Dheweke kaget weruh Roro Jonggrang sing ayu banget, kulit putih lan lesung pipi manis. Aku bakal tetep jaga kerajaan iki demi bapakku Prabu Boko. Putri kula bakal tetep ndukung panjenengan, aja sedih, rakyat kabeh padha setia. Kok iso tetep ayu senajan sedih Putri, napa rahasianipun? Yang kudu tetep ayu ya rajin ayu sih. Bener kuwi. Ayo banget cah iki, sapa dheweke? Apa putri keraton Prambanan?
Dheweke nyetaki Rara Jonggrang lan sang putri kaget nalika wong lanang ora kenal mlebu istana kaputran. Ora mung duwe tanah sing subur, Prambanan uga duwe putri ayu banget. Sapa kowe tuan kok anine metu nak panggonane kaputran? Aku Bandawasa putri. Aku Rara Jonggrang, putri Prambanan. Niku Bandung Bandawasa, wong sing sampun mateni bapak jenengan ping peperangan. Apa Joko Bandung? Kowe kok tega mateni Prabu Bapa? Demi kejayaan pengging, Aku tetep ora gelem nampa. aku wis ngalahno Prabu Bapa. Dadi ya Prameswariku putri. Ojo ngimpi tuan. Aku ora bakal nyerah putri, aku bakal masekno kowe dadi garwaku. Rara Jonggrang ngestu banjur nalika ninggalake Bandung Bandawasa. Wani banget dheweke nglamar aku sakwise mateni bapakku. Ya pantes putri sampean anjene ayu banget. Tapi aku tetep ora gelem nampa. Gak apa-apa putri, mari ngene pasti kita bakal ngerebut Prambanan maneh. Sakwise sawetara wektu Bandung Bandawasa manggon ing Prambanan, tresnane marang Rara Jonggrang saya gedhe. Saben dina dheweke ngucap tembung tresna lan lamaran, mung ora tau ditampa sang putri. Dadi yo garwaku Rara Jonggrang, aku bakal dadekno kowe siji-sijine sing tak tresnani. Ojo ngimpi tuan. Sumi aku sedenger ngurung ana Joko Bandung lamar aku kepiye Sumi? Ya ana lah nek utama mawon putri baru ngono kita bisa ngerebut Prambanan maneh. Tapi aku benci banget karo dheweke Sumi. Ya apa carane aku iso nampa? Ya napa lah lek misale Bandung Bandawasa dikei syarat sing mboten masuk akal mawon putri. Dadi ini lah lek misale Bandung Bandawasa pun gagal, pasti mboten ngelamar putri malih. Iya bener banget. Matur suwun sangat sarane Sumi. Nggih putri. Isuke Bandung Bandawasa bali nemoni Rara Jonggrang. Dheweke isih niat ngejak sang putri dari permaisurine. Nanging wektu kuwi Bandung Bandawasa kaya rasa entuk angin seger saka jawaban Rara Jonggrang. Kepiye Rara Jonggrang? Kowe saiki gelem dadi permaisuriku? Aku gelem dadi permaisurimu tuan. Nanging ana siji syarat sing kudu mbok lakoni. Apa syaratnya? Gawekno aku 1000 candhi lan 2 sumur sakjroning siji wengi. Hah, Rara Jonggrang, syaratmu kuwi gampang banget tak lakoni. Apa maneh sing mbok jaluk? Mung kuwi nanging ilingo. Nganti fajar wis teko, yen petik jago wis kloro, wektumu wis entek. Ya wis, bakal tak lakoni. Sakwise ngomong karo Rara Jonggrang, Bandung Bandawasa langsung bali menyang istana. Kanggo nyipake diri bangun 1000 candhi. Kanggo ndakake iku dheweke njaluk tulung marang para jin pengikuté. Hei jin Bandawasa, metu, aku butuh bantuanmu. Ana apa tuan kok nyeluk aku? Tolong gawekno aku 1000 candhi lan 2 sumur. Celun kabeh pasukanmu. Elingo, waktumu mung nganti fajar. Nggih mengertos tuan. Hei jin, padha teka. Bengi punika Bandung Bandawasa lan pasukan jine miwiti gawe candhi permintaan Rara Jonggrang. Ora butuh wektu suwe wis akeh candhi sing ngadeg ing pelataran kerajaan.
Jonggrang krungu kabar kuwi dadi kuwatir. Dheweke ora nyangka yen Bandung Bondowoso bisa ngrampuke syaratnya kanthi cepet banget. Putri, para jin kalian Bandung Bondowoso sampun bangun candi. Kepiye ki Sumi, aku ora gelem dadi bojoe Bandung Bondowoso. Aku tuh piye ki Sumi? Sing tenang Putri, pasti ono jalan keluare. Rara Jonggrang mlaku mondar-mandir mikir cara kanggo gagalke usaha Bandung Bondowoso. Nganti pungkasane nemu ide. Kumpulno kabeh para gadis, aku butuh bantuane saiki. Baik Putri. Ayo melu aku ditimbali Putri. Sawise para gadis padha kumpul, Rara Jonggrang narakake rencanane kanggo gagalke pembuatan 1000 candi lan rong sumur. Kowe kabeh tak kei perintah, Sumi ambek Arimbi mbakar jerami sing wis garing. Raine mukul lesung gawekno suara kaya wis pacar. Nggih Putri. Dayang langsung nglakoni perintah sang putri. Jerami garing wiwit kobong, lesung dipukul banter. Swara rami kuwi gawe ayam jago padha kluruk. Rara Jonggrang krungu lan esem lega. Pacar wis teko, kok wis tek buat. Bandung Bondowoso krasa ana sing ora beres. Isih peteng lan durung ana tanda-tanda srengenge munggah. Nalika dheweke mikir kuwi, Rara Jonggrang lan para dayange teka marani. Kepiye tuan, apa panjenengan sampun rampung damel 1000 candi? Mesti kalau sing tak ucapno, syaratmu iku gampang banget. Coba tak hituni. 198, 199, candine kurang siji. Ora mungkin, coba tak hituni. Kowe ndek dhewe to, candine pancen kurang siji. Tegese kowe ora bisa maksa aku dadi permaisuri. Ora mungkin, aku ora bakal kalah. Kabeh sing tak pengen iku mesti kelakon. Kelebus 1000 candimu. Tapi candine pancen mesi kurang siji. Kowe kudu nepati janjimu. Kamu ngapusi aku, Jonggrang. Apa kowe ae sing tak 1000 candi? Dadi yo arca. Gemuruh petir lan angin kenceng gemo. Rara Jonggrang lan para pengikute njerit njaluk tolong. Nanging wis kasep kanthi kasektane. Bandung Bondowoso ngowahi Rara Jonggrang lan para pengikute dadi arca pelengkap candi. Syarat sing digawe Rara Jonggrang iku pungkasane melahirkan candi Prambanan sing dikenal nganti saiki. Oh